بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a innallaha bima ya'maluna muhit. Terus gue. Wa idh wadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wingi kan nerangno larangan napa kita mengambil orang kepercayaan dari orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Wis iki wis cerita liya membahas masalah perang. Wazkur lan becek nutura sira ya Muhammadu Nabi Muhammad. Idh dauta ing dalem nalikane isu-isuan sira. Idh dauta ing dalem nalikane isu-isuan sira min ahlika saking keluarga sira. Minal Madinati saking negara Madinah. Tubawi'u mongko manggonake sapa sira ayatun zilu. Ayatun zilu tegese manggonake sapa sira al-mukminina. Ing pira-pira wong mukmin. Maka ida ing pira-pira panggonan. Ai marakiza tegese pira-pira markas. Markas iku tem apa? Tempat. Markase nek ndi berarti tempat. Maka inda ing pira-pira panggonan marakiza tegese pira-pira markas yakifuna kang padha jumeneng sapa al mukminun yakifuna kang padha jumeneng sapa al mukminun fiha ing dalem maqaid lil kitali krana perang. Wallahu tawi Gusti Allah sami'un iku zat kang maha midhanget. Midhanget iku mendengarkan. Li aqwalikum maring pira-pira ucapan, li aqwalikum maring pira-pira ucapan sira kabeh, ngendikan sira kabeh. Alimun iku zat kang maha ngudaneni, maha mengetahui. Alimun iku zat kang maha mengetahui. Bi ahwalikum kelawan pira-pira tingkah sira kabeh. Ayat iki diturunna nalika Kanjeng Nabi. Kira ngarep lega. Diturunna nalika Kanjeng Nabi perang napa? Perang Uhud. Jadi Kanjeng Nabi niku perang sing pertama jenenge perang Badar tahun kedua Hijriah. Bar perang Badar terus
Kanjeng Nabi perang napa? Perang Uhud. Lah niki ayat iki diterangno nalika perang Uhud. Kanjeng Nabi memposisikan beberapa pasukan panah 50 orang dideleh nek gone napa? Bukit napa? Bukit Uhud. Ngono. Ahlika maksudnya keluarga Kanjeng Nabi niki maksudnya garwane Kanjeng Nabi. Rupane Sayyidah Aisyah. Dadi min baiti ahlika saking omahe keluarga sira. Dadi zaujah tawa bojo niku kadang disebut ahlun nek bahasa Arab. Dadi mulai berangkat perange sangka daleme Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha karena Sayyidatina Khadijah saat iku wis sedo. Pasukan wong kafir datang pada hari Rebu tanggal 4 Syawal sing dipimpin oleh Abu Sufyan. Pada perang Uhud ini orang-orang kafir dipimpin oleh Abu Sufyan. Datang pada hari Rebu tanggal 4 Syawal. Kemudian Rasulullah mengumpulkan sahabat Ansor dan Muhajirin. Terus akhirnya napa? Kanjeng Nabi mengumpulkan 1000 pasukan. Berapa cah? 1000 pasukan. Tetapi bareng wis apa arep berangkat perang ana gembonge wong munafik jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul iki mropokasi ngajak-ngajak supaya ora usah perang. Jodo perang engko mati bojo nom-nom harta benda makeh anak cilik-cilik pokoke iku diapusi Muhammad. Akhirnya Abdullah bin Ubay bin Salul nggih iki memprovokasi supaya tidak mau perang. Akhirnya sing katut wong berapa? 300. Berapa? 300. Wong Islam asale 1000 kalong 300. Karek pira? Karek 700. Akhirnya berangkat perang sing perang niki karek wong pira cah? Wong 700. Padahal wong kafir saat iku jumlahe 3000. Jadi 1 banding berapa? 4. Nggih. 1 banding 4. Oke, pada zaman perang Uhud. Oke, diprovokasi dening gembonge wong munafik jenenge sapa cah mau? Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku gembonge wong munafik sing provokasi ajak-ajak ora gelem perang Uhud. Neng ana jenenge Abdullah bin Ka'ab. Lah nek Abdullah bin Ka'ab iku wong Yahudi sing masuk Islam. Akhire dadi sahabate Kanjeng Nabi. Sapa jenenge? Abdullah bin Ka'ab. Lah nek Abdullah bin Ka'ab iki asale Yahudi tapi masuk Islam dadi sahabate Kanjeng Nabi sing apik. Ning nak gembonge wong munafik jenenge sinten? Abdullah bin Ubay bin Salul. Tubawi padha manggonake, tubawi manggonake sapa sira? Wa dzkurlan becekno tura sira ya Muhammad idza dauta. Ing dalem nalikane isu-isuan sapa sira min ahlika saking keluarga sira tegese saking daleme Sayyidah sapa mau Aisyah.
minal Madinati saking Madinah tubawi mongko manggonake sapa sira aitun zilu tegese manggonake sapa sira al mukminina ing pira-pira wong mukmin maka ida ing pira-pira panggonan marakiza tegese pira-pira markas yakifuna kang padha jumeneng sapa al mukminun fiya ing dalem marakis lil kitali krana perang apa cah perang Uhud. Iki dadi pengeling wong iku nek nggone perjuangan mesti ana rin tangan. Ngono. Wallahu ta Gusti Allah iku sami ondat kang midhanget li aqwalikum maring pira-pira ucapan sira kabeh. Alimun iku zat kang maha ngudaneni bi ahwalikum kelawan pira-pira tingkah sira kabeh. Wa huwa utawi dina yaumu Uhudin iku perang dinane perang Uhud nggih dinane perang Uhud iki tahun ketiga Hijriah. Kharaja miyas iku apa metu ya pergi kharaja miyas sapa an-nabiy sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi alfen kelawan 1000 pasukan awi ila khamsina rajulan kejaba 50 wong lanang berarti 950 iki ana perbedaan pendapat tapi sing masyhur Kanjeng Nabi pada saat perang Uhud itu pasukannya berjumlah berapa 1000 ana wal musyrikuna hale utahe pira-pira wong musyrik salah satu alafin iku 3000 iku telu pira-pira ewu dari wong 1000 musuh wong 3000 lah sing 300 katut wong munafik sapa mau kepolane wong munafik Abdullah bin Ubayy bin Salul. Naan wong Yahudi sing masuk Islam jenenge Abdullah bin Ka'ab. Wa nazala lan temurun sapa Kanjeng Nabi bisu'abi ing dalem lareng-lareng gunung. Wa nazala iki mengatur strategi perang gerilya bisu'abi ing dalem lareng-lareng gunung yauma sabti ing dalem dina Sabtu dal wong musyrik mau tekane dina Rebu sabi asyawalin ing tanggal 7 wulan Syawal wis winginane sabi asawalin ing tanggal 7 wulan Syawal sanata salasin ing dalem taun 3 minal hijrati saking hijrahe Kanjeng Nabi tahun ketiga hijrah wa ja'ala lan dadekake sapa Kanjeng Nabi zahrahu ing gegere Kanjeng Nabi wa askarahu lan ing tentara-tentarane Kanjeng Nabi ila Uhudin maring Bukit Uhud. Macane Uhud ora Ahad, Uhud. Ila Uhudin maring Bukit Uhud. Gegere Kanjeng Nabi lan bala tentarane diarahno nek Bukit Uhud. Wasawalan barisake sapa Kanjeng Nabi. Mancerake. Wasawalan mancerake sapa Kanjeng Nabi. Sufufahum ing pira-pira barisane al mukminin. Pasukan perang itu kayak zaman dhisik baris berbaris iku ya termasuk sunahe Kanjeng Nabi. Mulane kowe nek dikon latihan pramuka ya anut ae ya. Ngono. Jadi pasukan-pasukan perange dibarisno. Wa ajlasalan manggonake sapa Kanjeng Nabi. Wa ajlasalan manggonake sapa Kanjeng Nabi jaisan ing tentara. Minarumati saking pira-pira tukang panah. Minarumati saking pira-pira tukang panah.
bala tentara-tentara sing ahli manah dipanggono Kanjeng Nabi ning gone puncak Uhud. Wa ammara lan ngangkat kepala, ngangkat pemimpin. Wa ammara lan ngangkat pemimpin sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alaihim ing atase jais bala tentara. Alaihim ing atase jais Abdullah bin Jubair. Ing Abdullah bin Jubair. Kanjeng Nabi menunjuk Abdullah bin Jubair sebagai apa? Panglima perang, sebagai komandan tukang panah. Bisafil Jabali ing dalem puncake gunung. Bisafil Jabali ing dalem puncake gunung. Abdullah bin Jubair ditujuk sebagai pemanah, pemimpinnya, ya, dan membawa 50 pasukan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, indahu anna bin nabli layatuna miwaraina wala tabrahu wala bena au nusirna. Indahu becik misao sapa sira kabeh. Indahu becik misao sapa sira kabeh anna saking kita. Bin nabli kelawan gawa jemparing, gawa panah. Wis saiki do budhal kana marane nggone puncak gunung. Gawa panah. Layak tuna mengko ora padha teka sapa kufar, sapa musyrikun. Layak tuna mengko ora padha teka sapa musyrikun na ing kita. Miwara ina saking arah mburi kita. Miwara ina saking arah mburi kita. Wis kana do budal ning gone pucuk gunung, do nggawa jemparing. Engko wong-wong musyrik ora bakal teka saka arah mburi kita. Wala tabrahu lan aja leren-leren sapa sira. Aja budal-budal sapa sira. Wala bena mongko menang sapa kita au nusirna utawa tegese menang sapa kita. Aja pindah-pindah sangka pucuk gunung, sangka bukit Uhud sehingga kita iki sing menang utawa oleh pitulungan. Idhammat ta'ifatani. Rupane nalikane nejo lafal id badalun iku dadi badal min id saking lafal id qablahu kang ing dalem sadurunge iki id. Dadi wa id godauta. Ha iki diwaki badal rupane badal apa mutobek rupane idhammat. Idhammat ing dalem nalikane nejo badalun niku dadi badal min id saking lafal id. Qablahu kang sadurunge iki id. Sapa sing nejo? Taifatani sapa golongan loro. Taifatani sapa golongan loro mingkum saking sira kabeh. Taifatani sapa golongan loro mingkum saking sira kabeh. Rupane Banu Salimah wa Banu Harisah. Banu Salimah rupane Banu Salimah wa Banu Harisah. Ya Banu Harisah. Jinahal askari rupane suwiwi lorone tentara. Dari sisi dua bala tentara. Iku sangka Banu Salimah karo Banu Harisah. Antafsyala ing yen ta padha jereh. Antafsyala ing yen ta padha jereh sapa taifatani. Bareng wis sampe perang, wanyen ana provokatore, rupane wong munafik. Iki kok mula wong munafik iki provokator ning gone perkara-perkara sing elek. Tajabana padha jereh sapa taifatani. Tajabana tegese padha jereh sapa taifatani.
anil kitali saking perang watarji'a lan padha bali sapa taifatani watarji'a lan padha bali sapa taifatani lama roja ing dalem semangsane bali Abdullah bin Ubayy sapa Abdullah bin Ubayy al munafiku kang munafik. Dadi wong munafik ku jaman Kanjeng Nabi ya wis akeh, nggih. Wong 1000 sing munafik telung. Lah nek wong 1.000.000 pira? 300.000. Lah nek wong 1 miliar 300 juta. Berarti wong munafik iku akeh apa sithik? Akeh. Sepertiga. Ngono. Sapa Abdullah bin Ubayy al munafiku kang munafik. Wa ashabu lan pira-pira kancane Abdullah bin Ubayy. Ono. Welike gagal. Uteke Abdullah bin Ubayy iki welike gagal. Waqala lan ngucap sapa Abdullah bin Ubayy iki uluwe mropokasi wong Islam alama taqtulu anfusana alama taqtulu anfusana wa auladana alama ing atase apa ta suwiji-wiji alife dibuang asale mang terus dibuang wa ma fil istifhami in Jurrat khudif alifuha wa aulihal ha intakif kaya amma yatasa alun alife dibuang asale an karo ma terus diwaca amma alama ing atase sapa apa ta suwiji-wiji naktulu perang sapa kita naktulu mateni sapa kita angfusana ing pira-pira awak kita wa auladana lan ing pira-pira anak kita. Kita perang iki padha karo bunuh diri. Kita membunuh diri kita dan anak-anak kita. Ngono. Iki provokasine sapa mau? Jenenge Abdullah bin Ubayy. Wa qala lan ngucap sapa Abdullah li Abi Jabir. Maring Abi Jabir As-Salami. Al-Qail kang ngucap sapa Abi Jabir lagu maring Abdullah bin Ubayy unsyidukum sumpah sapa ingsun kum ing sira kabeh Allah ing asmane Allah fi nabikum ing dalem ngreksa nabi sira kabeh wa anfusikum lan pira-pira lan ngreksa pira-pira awak sira kabeh launa lamu iki sing ngucap mau sapa sing ngucap Abdullah bin Ubayy launa lamu kitalan diparil lamun ngerti sapa kita lamun yakin sapa kita lan ing perang lattaba'na mongko nyektine anut sapa kita kum ing sira kabeh akhire fasabbata mongko maringi keteguhan mongko netepake iman fasabbata mongko netepake iman huma ing taifatani Banu Salimah karo Banu Harisah Allah sapa Gusti Allah walam yansarifa lan ora padha bali walam yansarifa lan ora padha budal bali sapa taifatani akhire walaupun diprovokasi dening Abdullah bin Ubayy bin Salul Banu Salimah karo Banu Harisah tetep melok padha perang wallahu tawi Gusti Allah waliyuhuma iku zat kang nulungi sira loro waliyuhuma iku zat kang nulungi taifatani
Rupane Banu Salimah kalih Banu Harisah. Nasiruhuma iku zat kang nulungi taifataini. Wa 'alallahi lan lawa 'alallahi lan namung maring Gusti Allah. Fal yatawakkal mongko becik padha pasrah. Fal yatawakkal mongko becik pasrah sapa al mukminun. Sapa pira-pira wong kang padha iman. Hendaknya orang-orang yang beriman itu hanya berserah diri kepada Allah. Liasiku becik padha percaya, padha kumandel. Liasiku becik padha percaya sapa al mukminun bihi kelawan Gusti Allah. Orang-orang mukmin itu hendaknya hanya yakin dan percaya kepada Allah. Duna ghairihi ora percaya kelawan liyane. Duna ghairihi ora percaya kelawan liyane Gusti Allah. Tapi akhirnya pada saat perang Uhud ini kaum mukminin diberi kekalahan. Beda nalikane perang Badar. Nalika perang Badar Kanjeng Nabi sakbalane senajan hanya 300 berapa? Perang Badar wong Islam pira cah? 313 musuh. 1000 pasukan kafir tapi orang Islam menang. Terus akhirnya Gusti Allah ngelingno nikmate nalika perang Badar iki. Wanazala lan temurun lama hazimu ing dalem semangsane keplayu sapa al mukminun. Wanazala lan temurun lama hazimu ing dalem semangsane keplayu. Hazama ya. Lama huzimu atau lama hazamu ing dalem semangsane keplayu sapa al mukminun tazkiran krana ngelingake lagu maring al mukminin binikmatillahi kelawan nikmate Gusti Allah. Bareng perang Uhud Kanjeng Nabi sakbalane diparingi kalah, akhirnya Gusti Allah menurunkan ayat memberi pengarem-ngarem, memberi apa? Pengayem-ngayem supaya ora tenggelam nek nggone kesusahan. Rupane ayat iki. Walaqad nasarakumullahu bi badri wa antum adillah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Walaqad nasara lan demi nyekti teman-teman wis nulungi. Walaqad nasara lan demi nyekti teman-teman wis nulungi kum ing sira kabeh. Allah sapa Gusti Allah bi badrin ing dalem nalikane perang Badar. Ketika Allah memberi pertolongan kepada kalian pada saat perang Badar. Badar iku maudhi'un panggonan baina Makkah ing dalem antarane Mekah wal Madinah lan Madinah. Jadi tempat apa? Tempat sumber ya. Apa? Tempat mata air yang bernama Badar, tempat antara Mekah dan Madinah. Wa antum hale utawi sira kabeh iku adillatun. Iku wong kang lemah. Adillatun iku pira-pira wong kang lemah. Pada saat perang Badar, kondisi umat Islam itu sangat lemah. Bikilatil adadi sebab sithike wilangan. Sebab jumlahe mek sithik hanya 300 pinten ya? 313. Wasilah lan sithike persenjataan. Pada saat perang Badar, Rasulullah dan pasukan umat Islam hanya membawa senjata-senjata seadanya. Fataku mongko becik wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah. La'allakum supaya ana sapa sira kabeh ku tashkuruna.
padha syukur sapa sira kabeh ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah. Takwalah kepada Allah supaya kalian bisa bersyukur, terus supaya kalian bisa menang. Taqulu ing dalem nalikane ngucap sapa sira Muhammad dzarfun lafal iki dadi dzaraf li nasarakum maring lafal nasarakum. Taqulu ing dalem nalikane ngucap sira Muhammad lil mukminina maring pira-pira wong mukmin tuwak itu janjeni sira Muhammad tuwak itu janjeni sira Muhammad hum ing al mukminin tateminan krana ngayem-ngayem krana menghibur sebabe kalah sangka perang Uhud. Alai yakfiyakum ayyumiddakum rabbukum bisalasati alafim minal malaikati munzalin. Alai yakfiyakum apa to ora nyukupi kum ing sira kabeh. Alai yakfiyakum apa to ora nyukupi kum ing sira kabeh ayyumidda apa yen to mitulungi sapa Allah ayyumidda apa yen to mitulungi kum ing sira kabeh yu'ina tegese mitulungi kum ing sira kabeh rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apakah belum cukup Tuhanmu memberi pertolongan? Rupane apa? Bisalah sati alafin kelawan telu pira-pira ewu. Bisalah sati alafin kelawan telu pira-pira ewu minal malaikati saking pira-pira malaikat munzalina kang padha den turunake. Apakah kalian belum cukup diberi pertolongan Allah, yaiku Gusti Allah nurunake malaikat sing jumlahe 3.000 nalika perang napa? Perang Badar. Bitakhfif diwaca munzalin diwaca ringan, bitakhfifik kelawan diwaca ringan munzalin, wa tasydid lan diwaca tasydid munazzalin. Balanggih yakfi nyukupi kum ing sira kabeh. Zalika apa mengkono pitulungane Allah. Zalika apa mengkono 3.000 malaikat. Wa fil Anfal lan iku tetep ing dalam surat Al-Anfal bi alfin. Bi alifin kelawan nganggo lafal alif. Bi alfin kelawan 1.000 malaikat. Wa fil Anfal lan iku tetep ing dalam suratul Anfal bi alfin kelawan mitulungi kelawan 1.000 malaikat. Jadi Gusti Allah pertama kali nurono 1.000 malaikat. Li annahu krana sak temene Allah amadda iku mitulungi sapa Allah sapa rabbukum hum ing al mukminin awalan ing dalam kawitane perkara biha kelawan 1.000 malaikat. Jadi pertama-tama Gusti Allah menurunkan 1.000 malaikat. Sumasarat nuli kari-kari dadi apa malaikat ditambahi dening Gusti Allah. Salah satan iku 3.000. Bareng bar diturunno 1.000 terus Gusti Allah nurunno meneh 3.000. Sumasarat nuli kari-kari dadi apa malaikat khamsatan iku dadi 5.000. Jadi kita niki nak sabar bertakwa kepada Allah pasti diberi pertolongan oleh Allah. Kama qala ta'ala kaya uli dawuh sapa Allah taala. In tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadza
min faurihim hadza yumdidkum rabbukum bi khamsati alafim minal malaikah bi khamsati alafim minal malaikati musawwimin iki asale 1000 terus ditambah dadi 3000 terus ditambah dadi 5000 mulane nalika perang Badar iku Kanjeng Nabi menang walaupun wong 313 musuh karo wong 1000 sebabe malaikate pira cah malaikate 5000 ngono nalika perang Uhud Kanjeng Nabi wis ngakon pasukan pemanah kon nek nggone dhuwur bukit Uhud tapi malah durung nganti rampung perang wis medun kroyokan harta ghanimah akhire wong kafir munggah ning gone bukit Uhud terus akhire wong Islam kalah termasuk kalah ya krana ora anut karo Kanjeng Nabi Intas biru lamun padha sabar sapa sira kabeh enak yen kudu wani ya kudu wani temenan Intas biru lamun padha sabar sapa sira kabeh ala liqail adwi ing atase ketemu musuh wa tatakulan padha wedi sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fil mukhalafati ing dalem nulayani Allah ing dalem nentang maring Gusti Allah wa ya'tukum lan padha teka sapa al musyrikun kum ing sira kabeh Wayak tulan padha teka sapa al musyrikun kum ing sira kabeh ayil musyrikuna. Tegese pira-pira wong musyrik ming faurihim saking wektune al musyrikin saking wektune al musyrikin ayil waqtihim tegese saking wektune al musyrikin. Hadza kang iki. Lan kowe gelem sabar lan takwa maring Gusti Allah yumtit mongko maringi pitulung. Yumtit mongko maringi pitulun kum ing sira kabeh Rabbukum sapa pangeran sira kabeh bi khamsati alafin kelawan 5000 bi khamsati alafin kelawan 5000 minal malaikati saking malaikat musawwimin kang padha den tengeri kabeh dadi malaikat iki wis nganggo seragam dhewe-dhewe ana ciri khase dhewe-dhewe musawwimin kang padha den tengeri kabeh bikasril wawi dikasrah wawine ay musawwimin wa fathiyalan di fathah wawune ay musawwamin ay muallimina ay muallamina tegese padha den tengeri kabeh waqat sabaru lan teman-teman padha sabar sapa al mukminun akhire wong mukmin yakin temenan sabar temenan diparingi pitulung dening Gusti Allah taala dituruni malaikat jumlahe ana 5000 akhire kaum mukminin menang wa anjazalan lulosake wa anjazalan glestarekake Allah sapa Allah wa anjazalan glestarekake Allah sapa Allah wa'dahum ing janjine Allah bi'an qatalat ma'ahumul malaikah bi'an kelawan sak temene kelakuan qatalat iku padha qatalat iku padha perang ma'ahum ing dalem sertane al mukminin al malaikatu sapa para malaikat jumlahe pira mau jumlahe 5000 ala khailin ing atase pira-pira kendaraan bulkin ala khailin ing atase pira-pira jaran bulkin kang plongko-plongko alaihim iku ing atase para malaikat amaimu utawi pira-pira serban sufron kang kuning-kuning au bidun utawa kang putih-putih. Para malaikat iki mau do nggawa kendaraan
jaran sing rupane plongko-plongko. Sing rupane apa? Klawu-klawu. Padha serbanan sing rupane kuning utawa putih. Ursilu arsaluha baina arsalu kang padha nglembrehake sapa malaikat ha ing amaim ing serban-serban mau baina aktafihim ing dalem antarane pira-pira welikate baina aktafihim ing dalem antarane pira-pira welikate malaikat. Tulang belikat itu apa? Pundak nggih. Tulang belikat itu apa? Iya, nggih. Di serbane di klembrehno nek nggone pundak-pundake rupane kuning, putih-putih. Numpak jaran. Mateni wong-wong kafir. Wa ma ja'alahu Allah. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.